Duh sayang ngapuntane saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane tresnaku ora bakal mundur sayangku ora bakal goyah senadyan kahanan hidup aku bakal setia ora mungkin mendua matur nuwun sampun ono ngancanine saben dina iki panu ayo blentong Lagune Mbak Lala iki. Sabar tenan. ya Pancen sing jenenge Lala iki rata-rata wonge sabar. amin ya Allah. Ada Mbak Ajeng Febian, Niken Samindri. Janji kada pindah. aku nyelot apa ini? Lala Tili. Mbak Ajeng. Saben dina rasane ra karuan. Ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan. Bangun mangut lele rasane kok padha tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora
apa karepmu tapi aja sepalang ana ditaliyane bakal tak obayake kok kepiye carane Senadyan bahan punya